Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalna alaihi wastaghfiruhu wa atubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik wa tarhamna wa naba'na ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a huda. Amma ba'd, faya ayyuhal hadirun ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fi sirri wal alan. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa fil ayatil ukhra, wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wattaqullah innallaha sadidul iqab. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jum'ah rahimakumullah. Bacaan khutbah Jum'ah siang menika dipun damel ngilingaken khususipun dumateng diri kula piyambak lan umumipun dumateng para jamaah Jum'ah sedayanipun. Namun awal matur perlu kita syukur dateng Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat, nikmat saha hidayahipun siang menika kita saged ngelaksanakaken sebagai kewajiban umat Islam ingkang arupi ibadah salat Jum'ah. Mugi-mugi dipun terami dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kejawi saking menika, monggo kita sami netepi ajrih lan takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang saestu-estu. Maksudipun ajrih takwa dhateng Allah nggih menika nglampahi napa ingkang dados perintah-perintahipun, ugi ninggalaken, nilaraken sedaya larangan-laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jum'ah rahimakumullah. Alhamdulillah, kita sedaya gesang wonten alam dunya dipun takdir dhateng Allah Subhanahu wa taala sebagai umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sebabipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Kullu ummati dakhalal jannah illa man aba"? Wa ma hiya ya Rasulullah? Sedaya umatipun Kanjeng Nabi, terusipun Kanjeng Nabi, "Kullu ummati dakhalal jannah," umat ingsun kabeh besok bakal mlebu swarga. Sinten mawon, Kanjeng Nabi? Termasuk semua umat Islam, illa man aba, kecuali orang itu tidak mau masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Mula saka niku, wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa-apa yang datangnya dari Rasulullah, yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, ambillah, ikutilah jejak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa-apa yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tinggalkanlah. Surat Al-Hasyr ayat 7. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Lah, supados kita niki gadahi mana? Gadahi ati sing iso gampang diajak nglakoni sunah sunahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gampang nerami, gampang nerimo dateng sedaya keputusanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "La tuktsirul kalami bi ghairi dzikrillah, fa inna kasratul kalam bi ghairi dzikrillah turisul qaswatul qalbi, fa inna abghadun nas minallahi qalbul qas." La tuktsirul kalami bi ghairi dzikrillah. Jangan memperbanyak omongan, ojo kakean ngomong kecuali bi ghairillah, bi ghairi dzikrillah, kecuali hanya zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudipun berbicara yang ada maksud untuk menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Dalam istilah bicaranya itu adalah mengandung ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Kalau di lain untuk zikir kepada Allah, fa inna kasratul kalam bi ghairi dzikrillah, karena orang-orang yang selalu kakean omong akan tetapi tidak menuju Allah Subhanahu wa taala, turisu qaswatul qalbi, akan menjadikan hati yang keras, hati yang atos. Bagaimana kalau hatinya orang itu selalu keras? Fa inna abghadun nas minallahi qalbul qas, karena Allah Subhanahu wa taala sangat membenci kepada orang-orang yang mempunyai hati yang keras. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Memperbanyak zikir membuat hati merasa tenang. Memperbanyak zikir, hati kita dituntun menuju takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita diarahkan untuk bertawakal, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya bertawakal itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa saja hati kita berpaling, bertawakal kepada apapun, bertawakal kepada siapapun, kalau hati kita tidak sering-sering dibuat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab menurut sahabat Hatim Al-Asham dipun terangaken at-tawakkalu ala arba'i aujuh. Tawakal itu ada empat macam. Satu, tawakalu alal khalqi, bertawakal kepada sesama makhluk. Sedangkan yang kedua, tawakalu alal mal, bertawakal kepada harta bendanya. Yang ketiga, wa tawakalu alal nafsi, bertawakal kepada dirinya sendiri. Yang keempat, wa tawakalu ala rabbi, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Fal mutawakkalu ala khalqi yaqul madama fulana fulan falahum li. Orang yang bertawakal kepada sesama makhluk selalu berkata, kalau masih ada fulan, ada jeragan yang kaya, aku tidak akan susah kehidupanku di dunia. Yang kedua, wal mutawakkalu alal mal yaqul madama li kasiron fala yadhuruni syai'an. Orang yang bertawakal kepada harta bendanya, selagi hartaku masih banyak, tidak akan ada sesuatu yang membahayakanku, kata orang yang bertawakal kepada harta bendanya. Wal mutawakkalu ala nafsi yaqul madama jasadi sahihan fala yanqus minni syai'an. Orang yang bertawakal kepada dirinya sendiri, dia berkata, selagi aku masih sehat, maka tidak ada kekurangan sedikit pun pada diriku. Fahadi salah satu tawakal dari ketiga macam tawakal, kata Hatim Al-Asom, adalah tawakalu jahilin, adalah tawakalnya orang-orang yang bodoh. Masalahnya apa? Tawakal kepada fulan, kepada makhluk sesama manusia, sifatnya adalah semu, tidak langgeng. Misalnya kalau senang disayang, kalau bosan ditendang. Tawakal kepada harta bendanya sendiri sama sifatnya, karena harta adalah titipan dari Allah Subhanahu wa taala. Lewat jalan manapun, lewat jalan apapun Allah akan mengambil, maka tidak ada satupun yang bisa menghalang-halangi. Apalagi bertawakal kepada dirinya sendiri, jagakno gagahe awake, jagakno kesehatane. Lek wis penyakite teko, semua akan berantakan, sebab manusia itu otomatis lek si enom gagah sehat perkasa, akan tetapi kalau lama kelamaan sudah tua-tua dan tua, maka apa yang datang? Penyakit datang sendiri. Itu adalah otomatis. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Lah tawakal sing leres niku dos pundi? Nggih menika mutawakkalu ala rabbi, tawakal dateng Allah. Yaqul al anali asbahta ghaniyan au fakiran fa inna ma'a rabbi yumasikni kaifa yasha. Sedangkan orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala akan berkata, aku tidak pernah peduli. Apakah aku menjadi orang yang kaya raya atau aku dijadikan orang yang fakir? Itu karena Allah. Allah selalu menyertaiku dan Dia mengurusku sesuai kehendaknya. Itulah tawakal yang paling benar menurut Hatim Al-Asham. Intinya itu juga kita semua harus memilih, memilah dan memilih, akan tetapi harus kita memilih tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Solusi yang terbaik saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam mengisi sisa-sisa hidup kita ini, kebetulan keleresan kita sedaya wonten ing saat menika di bulan Muharram, tahun baru Islam. Limadza fi sanatil hijriyah? Ada apa di bulan Muharram pada tahun baru Islam itu? Di bulan Muharram niku sebab wonten dinten Asyura. Lah, dinten Asyura menika wonten sing mastani, ada yang nggih menika ngarani tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11. Kata-kata ulama mundut tanggal 11. Karena apa? Lianna khairul umuri ausatuha. Baguse segala sesuatu adalah jalan tengah. Dados 10 Muharram. Dinten Asyura menika menurut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalu yauma khalaqallahu fi dunya. Gusti Allah pertama untuk membuat dunia ini adalah 10 Muharram. Wa awalu yauma nuzulu fihi mathar minas sama, termasuk kawit-kawitane temurunipun udan saking langit niku di 10 Muharram. Wa yauma Asyura awalu rahmatan nazzalal ardi, dan kawit-kawitane Gusti Allah niku nurunaken rahmat teng bumi niku 10 Muharram. Mangkane faman shoma yauma Asyura faka'annama shomad dahr kulluhu fahuwa shaumul anbiya. Barang siapa yang berpuasa di 10 Muharram faka'annama shomad dahr, maka fadilahnya, keuntungannya sama dengan berpuasa satu tahun kulluhu, seluruhnya. Karena apa? Fahuwa shaumul anbiya, itu adalah puasanya para nabi. Waman ahya lailata Asyura bil ibadati faka'annama abadallahu ta'ala misla ibadati ahli samawati sab'. Barang siapa yang menghidupkan di malam Lailatul Asyura 10 Muharram bi ibadati, yaitu menuju ibadah datang Allah Subhanahu wa taala, faka'annama abadallahu misla ibadati ahli samawati sab'i, maka Allah memberikan pahala seperti ibadahnya makhluk seluruh langit dan bumi sampai langit ketujuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan saat ini masih tanggal berapa? Insya Allah di malam Kamis yang akan datang itu adalah 10 Muharram. Marilah kita gunakan dengan sebaik-baiknya menuju ibadah dengan mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah, wa man masaha fihi ala ra'si yatim au ahsanta ilaihi faka'annama ahsana ila aitami walada adami kullihi. Barang siapa di 10 Muharram yaitu ngelus-ngelus sirahipun anak yatim, au ahsanta ilaihi, lalu diberi kebaikan, faka'annama, maka orang itu diberi pahala oleh Allah ila aitami, sampai pahalanya anak-anak yatim yang diperbaiki dari masanya Nabi Adam alaihissalam. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Ngelus-ngelus sirahipun anak yatim jangan dilus tok. Istilah ahsanna ilaihi, dibagusi, disantuni, diberi kesenangan, diberi segah, maka keuntungannya sangat besar sekali. Di mana? Nanti di 10 Muharram. Alhamdulillah, saat ini bisa kita terangkan, mudah-mudahan kita semua mendapat rezeki yang barokah sehingga bisa mendapatkan ridho dari Allah untuk bersedekah di Yaum Asyura. Amin Allahumma amin. Yaum Asyura fahuwa yaumul ladzi khalaqa fihi al-arsy wal lahu wal qalamu wa huwa yaumul ladzi khalaqa fihi Jibril. Dinten Asyura niku termasuk nggih menika dinten kawitane Gusti Allah ndamel aras, ndamel Lauh Mahfud, ndamel kolam. Fahuwa yaumul ladzi khalaqallahu fi Jibril. Pertama kali Gusti Allah ndamel malaikat Jibril di 10 Muharram. Wa rafa'a fi Isa, termasuk nggih menika ngangkatipun Nabi Isa alaihi salam. Ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat rahimakumullah, masih kuat sangat, masih banyak sekali hikmah-hikmah yang mungkin saya terangkan tidak bisa satu jam. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita selalu dan selalu mendapat bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di 10 Muharram yang akan datang, mudah-mudahan kita bisa untuk berkhidmat dateng Allah Subhanahu wa taala, taqarrub dateng Allah, midek dateng Allah. Mugi-mugi napa mawon ingkang kita lampahi saged terlaksana, mendapat ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Ningali agengipun mulyanipun dinten Asyura, sumangga sampun kita sia-siaaken, sebab wonten cerita sekedhik, wonten tiang Majusi, mungkin tiang Kristen, pas dino 10 Muharram melu mulyakaken dateng 10 Muharram amal baik kepada fakir miskin. Akhirnya Allah memberikan hidayah yang sangat besar sekali. Apa hidayahnya? Dia diberi hidayah sehingga hatinya memeluk agama Islam, karena agama Islam adalah innad dina indallahil Islam, agama yang diterima saat ini mungguh Allah Subhanahu wa taala adalah agama Islam. Intinya orang itu sudah mendapat tiket surga dari Allah Subhanahu wa taala. Harapan kita semua bagi umat Islam, siapapun yang memuliakan hari Asyura, di malam Asyura, mudah-mudahan Allah paring hidayah dateng kula panjenengan sedaya saged nindakaken amal soleh, lan mugi-mugi paring barokah umure, paring barokah rezekine, paring kesehatan, afiah, salamah, lan dipun paringi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, demikian khutbah yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan Allah memberikan manfaatnya. Amin Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ilmu liman jata bi wa khabar. Wa asyhadu anna Muhammadan abdu rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Ittaqullah. Ittaqullah wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'lamu anna Allah ta'ala shalla ala nabi qadima wa amarna bidzalika irsadalana wa ta'limah. Wa qala ta'ala innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa shalli ala anbiya'ika wa rasulika wa malaikatikal muqarrabin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih man fi salahil salahul muslimin wa aghliq man fi halaki salahul muslimin. Allahumma ja'al baldatana hadihi wa sa'ira baldatinal muslimin aminatan mutmainnah thayyibatan rahiyah warzuq alha minas samarat tajri fiha ahmatan wa sunnatu rasulik. Allahumma ja'al auladana wa ahlina wa dzurriyyatana wa talamidana min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa ayyahum min ahli syarri wa tawfiq innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar.